Mana dia Pia? Siapa? Andi. Bu. Aku tidak kaget delok ini. Nah, bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana bro nih channel Piki Pli. Darpong kayak enak ya aku nih main darpong teman-teman. Tapi dilihat terakhir ini jam telu Pi. Masa metu aduh. Gak ngomong eh. Kosong teman-teman. Lah iwak e piye bi? Iwak e para cilik-cilik tek kok. Gak diiseni nek kuwi. Ora bisa iseni cilik-cilik. Oh. Terus bro lanjut aku ngumbuhan nih dikit. Lanjut aku bertelepon ribut kamu tangi jam bro ya tangi jam 5 subuhan terus gak sarapan ya rebut subuh terus lain lagi mau ngulik konten kayak enak wangnya tapi terpok lanjut ini ribut ya ada konten ribut chen ribut blendeh terus gue bro bro simak video ini terus lebel apa ngerahin gue ayo maduk cek. Oke, okay, oke. Okay. Betul sih. Begitu kok konong kan. Wei, tapi malah acara ta, wei? Kayak open ngono. Iya. Acara, wei. Gak malah. Acara opo? Tau wei, cewek tolek kok. Eh, Jawi no. Lu kok mlilit-mlilit to, bajingan gitu to. Yo lah tak ganti oli. Yo lah yo ben to. Wis terserah lah sak opo. Ngene to kok sak dile. Suruh. Lah jenenge wong. Ya sablat e. Ambat dia. Kalau wes rumahan blas mana? Ku mana? Padahal nek kantor desa sebuane padha sebuane gara pangan tak kene. Nyapu apa, Pak? Tak kene yo aku. Ya kene lu turah oke. Ora oke makan aku digawani. Tak ngomong sih. Ya lu cekean to, cok. Cekean. Tak lawe langsung sum-sum. Oke. Iki yo kok di nek kono tambah sego pan bareng. Ha itu, sono kok. Ning dia. Boleh gas wit, Pak. Oh, itu. Nek kok di sama Iwan Cekean ya. Kak, mengke kok. Oh ya kan dadolan wis go goreng. Tapi piye to? Pe video iki. Kuwi sing tambah wis bajar mbok gak ya pujingan nang. Pujingan ki wong petri kowe barang golek ra nemokne no. Yo nek kene iki. Entar susu mak no. Ora sarune piro? Iki laras lah piye. Padha apa ora nek kang ngerti. Oh ya wis. 100. Ana sing 100, ana 150. Alhamdulillah to. Kor bewek tau lo padahal acara acara nih gini balik desa wih lo kertengok tengok ada ngempat gue orang jam lo kan tuh an esha tuh ki an tidak lorek wih ura pukor wih beda ura tinggal 1 second lo eh lagi nggak 1 second kue belahmu tapi gak podo tuh eh kue soto aja nak no soto gak cukup soto mana gue soto mana ya aku kan nggak ngomong toh gak sanggup duduk gak apa apa aku lah jaringnya aku itu kan ngomong alasan apa lu kan ngomong pas pelajaran lagi yang beda mongki aja teh uraku ini masa nengok jelo ya ngapa memang kok jalan apa ya laku rau lah gue nak ralak kan jadu tenang yubel aku tak senang ini yubel. Lha ngapo aku? Eh, itu gemes aku, Cuk. Separuh. Segone separuh. Dik, tuku segone separuh karo gantenge to. Banyak tuku soto tok segone. Kayak gue sokon aku. Eh, wes dudu tok aku gue dudu wes ya. Tuku dudu. Tuku dudu tok kok segone nang omah. Kok nyocok. Ya Allah, ya Allah. 50 lho iki. Oli bensin ya. Oli lo piro? Oli yo alasane lah 50 iki. Lah wong iki entuk di gegeme kenek kok. Matamu rokok kuwi opo kae? Rokok iki kan ditukane palura. Rasane ngawu kowe. Rokok kok ditukane palura oke. Ora. Oh yo ya ngawu. Guyu. Guyu. Ayam ntar rokok tuh kok natatang itu 150 mangan warek. Yuh, gila harus kemplemah nih pinggir jalan. Layak sinar ngonten di mana wes pepek kau imo. Soalnya kau yo wes sajane papa. Lah yo. Biasanya lepeng piro, Stina? Takone agune jajal lho. Iya, ora ora. Aku dipingin ngene Pak Didi, keteras jagi les. Ngeterles itu sangu. Ini apa tak pasti?
Darun? Gak gak peci kafe? Kocel, kocel berang ya? Ya kocel, jadi. Oh kocel mana lah? Ya. Iku rong jam, karung bunga rong ceramah. Rong atau seket loh? Bawa di rumah nomor berapa dia mau? Di rumah nih. Butanya. Oh ini nih sikit eh? Apa mbak? Nah juga, kemarin sikit loh, oleh satu seket. Baru sikit itu sarung acara dimulai. Sarung acara mana geng? Wes to, wes lu belum. Ah, nek ono. Wes ngedune. Salah karo-karo ke urung ngene acara kuwi. Wes aneh geng ya. Yo ora kok wong kene noto kok. Tapi bar kuwi geng. Kok noto tak jangkem. Kuwi kan elektrik to, Dek. Mengke tak kan elektrik to. Ya bae mapan sik. Heeh, langsung negoro sikit. Pasan metu to nang warung sikit to. Soale bukan di sebelah. Iki aku lah bar-bar kere trukmu. Lerbut. Montore lho, kontake gantok. Yo wis tak aku terus bablas ngidul. Hey. Kayak kan isi blako to. Iya. Isi blako diisi apa apa nopo karo kuwi. Lek wong lak gak ngerti ngono kuwi. Apa apa kuwi nak acara cangkem. Ora, isi blako kok. Yo lur. Ya. Lah iki wau lho. Kok podo ngono iki. Kok iso lho. Ya Allah. Kan isi blako iki lho, kan ada tahan blako musike. Terus iki pendaftaran. Iya, dan masuk lain nomor sing. Iya, dari kan dikai sego karo snack. Tenang ya. Wis samplop e, asal komplit. Amplope metu. Eh mok kowe iki metunge sigit. Malah disik. Metunge lewat. Dikit, waktu punya aku jalur rokok. Ya, jalur rokok sak jam, sak jam setengah, apa nih jalur rokok sak jam. Buat aku yang mau sampai lebih anjir lah. Nanti di bulan dulu. Nah, tak lain lah, kan kena jumpa ya, geng. Orang rasa seluk kubur. Aku kena jeruk. Ayo, lari yuk. Ayo. Jangan lah. Wis marek ta blok wis marek iki apa to? Wis melok nyapo. Eh blok, rene blok, blok mangkakmu ning kene iki. Ya cangkeme iki lho. Wis rene. Ayo to. Dudu saleh rene cangkem. Yo iki wis sampe kolam, Bro. Lah wis jepang pitik warek to. Dewi lho. Telek ya tek kowang. Oke. Eh? Pakane bedok pitik. Bedok pitik to. Malah apa? Ini dudu kaya ning kono. Nek lu asli lesu. Pakak nopset toh. Pakak nopset iso. Wis dadi iki bogeng bar anu isone memang. Heeh. Ora entuk berkat iki. Yo. Berkat ya apik yo. Oh. Oh, sini ngene an. Dadi ning karo. Jajan opo toh? Jajan opo to ra jajan. Lho, ning ki papa te bot. Iku wis misi tok e opo toh? Masuk. Aku wis umur ndek sego. Ngono bro dadi iki critane makane lele neh sore hari. Tata ning bogeng tok, Lung. Badok pitik saiki, gak apa-apa. Saiki nek ro gengke to. Wes ayo, sowan. Sowan ki. Bak. Dadi ki. Lah ki detik to nyekel iki. Dadak dile teh. Malah pecah. But ade cengoh. But cengoh jan cengoh ora anu lho, aku jan gumun. Dadak jake. Jake opo kok. Ono nek dikadani ki malah malah ngono, nasu ribut iki, ngono lho. Gumun aku. Itu juga gak dipangan wingi. Heeh. Cepet lho. Ubek kan bangko. Bayo. Terus coba aku sik lho. Tapi gak apa-apa tak ya, aku lesu. Go mangan aku, guys. Terus terang aja. Nek dipangan lho. Piki lho, jare lesu ya. Gak aku wis parek pol aku. Gak ana aku. Jadi kok tahunnya wis kene. Tempe ning. Ya kono dhisik to. Tempe. Kono karo ning motor iso lho, Gun. Ga iso, cuk. Bisa juga karo ning motor iso, Dek. Kuwi tak dulang iya. Panggang SPW-ne ilang kok, omah. Dok, nyangke sego. Sego go opo to? Dewe mangan porat. Ora, ora. Kuwi lho loro itu blek-blek lho. Aku nak kowe warek-warek. Aku gak menak karo kowe. Kowe ora arep cacah dapurmu nglirak-lirik ngono ngene.
kok sak belum biyane lau anu lawe tempe kayak. Oh, wis mangan iki, Mung. Eh? Wis mangan. Nek mbek awake dhewe ngapa to? Mubang. Oh, ala mubang. Kok gua. Tembo pintu. Jadi nek gak wis aku gak wis mbok jebuk sego sak mejiko nek yo resik. Bila itu jebuk sego tak pengen. Kuwi tak kon mangan, aku wis ora. Udah mangan. Udah mangan. Ora cetok lho. Alah itu blok blok ning nyapa to? Wah. Aku wis gak mangan. Aku tak iwak kowe ben mangan ndi? Purku. Wis tak pakani, Cuk. Mosok. Remek ra ade. Lho ade rempekno ke lho. Iya kan towek ndarak. Ya ngono. Iya. Nak mangan dikepol iki kok dikenal taran. Wis ngata titik. Ayo lila. Disumo, Dikasih yo. Iki itu blok sik. Dan dublok sak iki sak iki to. Wisin wis. Tapi bubune aja. Ora ora. Tak segone lho. Di kok rekeng. Tak teng ora. Dan iso anggo. Goblok, blek kabeh lho. Metutu. Masuk. Ya iya, semangat barang. Wis wis mangan, urung bar mangan ya wis nyekel rokok. Enggak rokok njaluk tombok, Cuk. Lah ya kurang menak piye wong urip kuwi jik mecucu terus lho. Ya, segone dik dipone. Ora kurang belum. Kok ngambil kilo ii kok ora aku duduhi penonton lho kowe nak bae dibuk sego juga sambel lho kameramu iki putuk sak etik tak nyuting ndi lho wis gak ro wis kelaso yo pe iya kelaso wis kita caplok yo wis kono bebas konten gue hari ini pokoknya ya ditutup tak ini alah telepon. Dia tumblak tenan. Dia tumblak tenan. Apa ta iki? Apa ta dadi pangan, wis dadi pangan. Oke jalu aku. Ngene bro kok tadi gua hari ini pokoknya jangan lupa subscribe selalu. YouTuber kena harus jadi kudung ben semakin mumpul teman-teman. Mari. Wis ana bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.